teng Jawa Timur nggih. Ternyata bergas Kidul piyayine bergas sedaya. amin. Biarpun Indonesia tidak baik-baik saja, tapi insya Allah masyarakat Bergas yang selalu menanamkan kedamaian, amin. menanamkan kesejukan, menanamkan keharmonisan yang selalu membawa harkat martabat budaya Indonesia. Tepuk tangan. Elok lho Mas. Dados patulasan kagem sedayanipun. Alhamdulillah, alhamdulillah. Boten ngira-ngira hormat Gus. Monggo. Boten beliau Bapak Bupati, Bapak Haji Ngesti Nugroho. Bapak Kades, nggih, Bapak DPRD, Bapak aparatur negara, Bapak TNI Polri. Ini yang bisa saya katakan bahwa pejabat-pejabat daerah yang tidak seperti beliau Bapak Bupati Bapak Haji Ngesti Nugroho. Senajan toh kahanan kaya mekaten nanging beliaunya tetap selalu dekat kepada masyarakat. Inilah yang pejabat menjadi idola masyarakat yang selalu mendekat dengan masyarakat untuk menampung aspirasi masyarakat dan memberikan wadah kepada masyarakat. Tepuk tangan, nggih. Pak Bupati ini kok ini pun grabyak semangat Mas. Nggih, Mas. Nyumbang ngeten niki iso 40 juta lho. Hebat nek mboten Pak Bupati mboten ngeten niki Mas. Iso ditiru kabeh bupati. Saestu. Oke yang dadi pejabat iki golek-golek. Niki Pak Bupati malah memberi satu kebahagiaan dan berbagi kebahagiaan kepada masyarakat Kabupaten Semarang. Aspirasinipun saking Kabupaten Semarang itu hebat, anggenipun uri-uri kabudayaan Jawi. Saklipun nggih Kabupaten niku luwih-luwih kalih Pak Kades Bapak Heri Nugroho nggih. Pak Heri niku piyayine nggih gruapyak Mas. Gruapyak. Kula lagi mlebu teng daleme niku langsung dijujuke jeding kok Mas. Langsung jujuk jeding lho, Bang. Niki Mas niki jedinge pojok mriko. Allah ya Allah masyaallah. Pangapunten Mas. Nggih. Niki dalu pancen dibuat spektakuler. Nggih, leres. Jadi bagaimanapun kita sebagai pelaku seni, kita harus bangga. Niki sing iso diarani payah magrib budal sembahyang menyangkali jo nyangking timbuk. Kagem bapak-bapak pejabat mumpung sik urip ayo sregepo nanggap payang lan danglan sok yen kapundhut cedok ben munggah swarga. Allahumma amin. Ini lho Mas. Nggih, menurut ndek-ndekan lho Cak Lidik niku kula ken beto sinden cacahe 24. Lah ya 23. Terus sinden sak meneh mbak niki mbok masak apa? Lah wong sinden rane sing tuwek nom-nom kabeh. Pancen panyunane Pak Lurah niku saestu kedaman sedaya kok. Jaluke yogane nom, dagelane nom, dalane nom, sindene nom. Kok ketok enek tuwek siji pateni. Mbak Lurah iki. Nek cara ngen kula nek kula tuwa sithik kula tebaske. Mboten nggih, dijolke Mas. Dijolke. Dimbu dalu sale. Nggih. Wah, jan. Kowe omong to Mas kok padha dagelane kok menen bae. Ini pesenanipun Pak Kades. Pak Eri pesen Mas Jok Lutuk kan beto. Iki lak omahe anyar. Rencana jeng dicor teng arep jogloni lho. Lah niku enten patung niku nggih. Katurke panuwun. Masyarakat sini itu masyarakat majemuk, berbagai elemen menjadi satu, berbineka tunggal ika, duduk sama rendah, berdiri sama tinggi. Orang mau tak matur tok iki lho. Ya melu omong ngono kok. Omong apa? Kok omong apa iki? Lah wong atribute gawe blakon, gawe sojan, gawe jare kok mboten ngomong pripun? Ya bisa. Ngomong. Nggih. Ikut urun. Urun. Ora ada apa-apa kok urun iki gundul. Maksudnya iki urun rembug ngono lho. Nah, maksudnya ikut partisipasi. Melu ngrasake kepiye bengi iki rasane. Hebat. Pokoke dalu niki jos. Nggih. Apik Loh, kok mencekak to? Iki bocah iki jane somong lho. Cak Lidi mulai ndongake tetek Lho, kok. paling tidak itu duwe mata enek gunane, duwe irung ya ana gunane, duwe mripat ana gunane, kuping ana gunane, lambe ana gunane, tangan ya ana gunane. Sikil ya ana gunane. Gusti Allah ki nyipta kabeh ana gunane. Salah duning badan itu ada fungsinya. Mripat ana fungsine, hidung ada fungsinya, mulut ada fungsinya, dada ada fungsinya, kaki ada fungsinya, tangan juga ada fungsinya. Lagi fungsinya apa? Ngapa kok besok? Wilayah kon ndi? Atau suwun. Apa wis diwehi?
wis diparingi. Ya intinya terima kasih pada malam hari ini yang ditimbali. Sesarankan kalau pada lagi loh Jal. Siap. Kabupaten Semarang ini pun menjadi Mas panjenengan mbok madhep mriki Mas. Siap mangke Kanjeng. mangke. kula niku ing dalem menika jan remen sangat Mas. Pripun? Ini menjadi rekor muri saya dari jenengan ing Bergasidul. Penonton sampai nembali ini menunjukkan bahwasanya Bergasidul Kabupaten Semarang ini warga masyarakatnya yang cinta terhadap budaya Indonesia. Oh laras nggih. Loh, Betul. lho apa? Penonton sak menembali iki sedialane penonton sing tresno karo budaya. Ya jelas. Ya ora, Nggih, nggih. enek sing ning manggone kene. Iki malah wayang lagi tuwa iki wayang kulit terus duwe tribun iki lagi iki. Oh iya Mas. Iki tribun kene iki. Tribun ora babalan tok sing tribune. Ini karena dataran tinggi mula lenggayo teng mriki. Ben Malah iki lagi kumen wayang dalu mriko. Kula niku ning Jawa Timur. Ora kaya wayangan ning Jawa Tengah ning Semarang iki. Pripun Piye pripun. piye. Wayangan enek durpresi, enek haji lagi ning Semarang iki. Durpese apa? Lah wong Pak Bupati aja kerso Lah iya. Hadiah utama disediakan karo panitia. Napa? Apa kuwi? Kurungan kutut ke, jadi Kowe kae nggone tanggane Pak Kades karo tawak-tawak. Jadi tangga. Dagelan ki nek mantan maling yo niki. Oh, iya. Mripate saka kono barang yo ngopo aku iso. sing sama wis sitok. Nyapa ki lho. Sing sama wis sitok. Piye? Sing pojok dhewe lho. Nyapa? Mesti diincang sing karo reca sitok karo iki. Karo maksud sakmu ki lho. Pak Bupati Lenggah. Pak Bupati Ngesti Nugroho menika kalih kula pun akrab. Wah, tenang kok ora Loh, kuwi. saya dulu, Bos. Kula Piye? itu nun sewu, saya itu dengan Pak Bupati itu teman medsos, teman media sosial. Pak Ngesi kuwi. Loh, nggih lho, Bos. Buktine apa? Loh, Pak Bupati Semarang menika saged damel percontohan bisa menjadi barometer bupati-bupati seluruh Indonesia. Tepuk tangan. Nggih, pancen leres nek kula Saged ngejeni. sampean kenal akrab. Nggih. Aku neng medsos iki wis berteman. Berarti paham dengan beliaunya. Ya wis to, Bos, Bos. Yang mana? Yang mana coba? Pak Ngesti Nugroho. Lenggahipun yang mana? Legaipun pundi? Jare kowe ngaku kanca. Jare wis ngene. Niku pun kanca teng media sosial. Iya. Tapi beliaunya itu tidak membeda-bedakan di Orang pejabat, di beda-beda. masyarakat, di pejabat, di seniman. Paling tidak profilnya kan ada. Iya dong, Bos. Kalau kamu tekan teman dekat, Iya. berarti paham dengan beliaunya. Yes, paham. Ingkang pundi lenggahe di mana? Legae teng pundi jajal nek sampean pun plek. Iya. Apa iki? Pundi. Era trelekan lho. Loro lho. Lenggahe sing ndi? Menika Pak Bupati menika ini yang Sik. Jeng, kok raspati Tangane iso diurut kowe ngene. Kok tahu sih? Loh. Sampai kan bilang kalau Bapak Bupati itu iya iya toh. kayak saudara. Saudara. Ah, iya yang mana? Pak Ngesti Nugroho iki. Lagi Kang Pundi. Berarti sama iki nyepelekne aku kan. Iya. Pak Ngesti Nugroho iki. Sing pundi? Kiyaine sing ndi? Lewat. Sing ora Mas. Upama aku wis tepung karo jenengan, sing jenengane Cak Klitik. Mesti ngene, Cak Klutuk mesti ngene. Lah kok iso ngene iki piye Bapak Bupati sampeyan? Haji Ngesti Nugraha Kang Pundi. Oh, sing endi lho? Langsung jempolnya digiting. Jarine wis ngene. Tenang, kan, kula. Heeh, piye sing ndi sing ndi? Pak dulu Pak Ngesti. Kenapa kok segendalu iki? Kok ora sing mantuk to karo. Kowe nitene agar sing madu kok. Ayo ngono ki jenenge iki. Enggak, paham. Lah, ngapa to? Kok iki kok kaya Iya, pangsi sebentar, Pak. Kok iso diruan. Iya nya enggak. ayo mbok urut ini karo Rima to. Ayo mesti ketemu no. Pak Bupati ya. Jeng. Rawuh mersani wayang kulit yang menjadi atributnya, budaya yang menjadi gelarnya. Betul. Beliaunya lenggang, ya orang gawe klambi dinas ning ngagem rasukan Mataraman. Mataraman. Ayo Jakarta. Bener. Berarti beliaunya itu paham dengan kejawen. Iya. Masya Allah ya. Kenapa kok beliau pakai belangkon Mas Lutut? Nek nggih helm dikira pemadam kebakaran. Layaan lho. Bupati kok iso helm iki piye lho? Kowe iki yo bundel. Blangkon saka tembung blang-blang bakal kelakon. Tegese blang-blang aspirasi masyarakat insya Allah ditampung beliaunya Bapak Bupati, insya Allah akan menjadi kebutuhan masyarakat akan terrealisasi. Ya. Iki Pak Bupati Semarang, Bos. Pak Ngesti Nugroho. Loh, iki lho, Bos. Nggih, leres. Tak mau ya? Tak beli ramalan. Telepon. Lha Wis ket mau amar kok mbok ngene. Pak Ngesti. Bapak Ngesti.
Kalau atributnya Pak Bupati, Pak Lurah karo dalange. Siap. Iki yang awake dhewe iki secara tidak langsung kita tuh tahu bahwasanya beliaunya tuh sinergi dalam sebuah nama. Kose contone piye? Pak Bupati asmane sinten? Pak Ngesti Nugroho. Pak Ngesti Nugroho. Nggih. Pak Lurahe Pak Heri Nugroho. Pak Heri Nugroho. Dalange Endi Wahyu Nugroho. Nugroho. Pak Bupati ini ya burine ya Nugroho. Pak Lurahe iki burine ya Nugroho. Dalange burine ya Nugroho. Cocok. Insyaallah kabeh yang sinergi, insyaallah warga masyarakat Kabupaten Semarang benjang bakal pikatut kanugrahan saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin, amin, Allahumma amin. Omonganmu kok kepenak to beri. Aku guys, Biyen apa sekolah menengah? aku biar sekolah menengah kejero minggir nih. Aku biar. Maksudnya itu perguruan tinggi. Aku sekolah pertinggian masa berbledek kok. Yang belajar omong Ramalan. Cobi, Bapak Bupati, Bapak Modal nggih, Bos. Modal nggih, Bos. Oke, siap. Nenek. Nenek. Ya, piye? Karo hujan. Mbok ngelingi Ngelingi apa? ning tol mau mbok. Tolong bareng kowe ning rest area gak mangan blas. Aku ning kiri jagake sih. Kata saya oke. Anu, Mohon izin, Pak. izin Pak Bupati. Saya itu dekat dengan Pak Bupati. Nggih. Pak Bupati bawa bapak-bapak dari Polri loh. Iya. Hati-hati. Hati-hati. Omong-omong Bahasanya itu di- jangan sampai menyinggung dan menyakiti. Karena nanti kena Gini. undang-undang IT. Saya tidak masalah karena gini, saya dengan Bapak dari jajaran TNI Polri ini Betul, sudah dekat, betul. sudah Pak dekat. Dan Ramil, Pak Kapolsek Lenggah. Pak Kapolsek ini sudah dekat dengan saya. Kok dekat Kok iso? kabeh toh? Loh, anakku ini nggone Polsek Bergas itu. Loh. Ya Allah. Pindah rene. Nyopet kecelakaan ini. Aku lambi. Tak kira yo apa dadi yo. Kira ini dah dinas nih ini. Dinas nih. Tapi anakku sih nomor loro. Alhamdulillah. Dek wingi Mas. Nomor loro nggih. Dados tentara nih. Masya Allah. Heeh. Dadi Dadi tentara tenan nggih. Nggih. juga ke derajatnya dinas ini Alhamdulillah. mas. Ning dalan. Loh, dadi tentara kok dinas di dalam. Karnaval ini. Oh, pitulasan wingi. Oh, tak kira dadi tentara ning Kurambil yo ngene. Tapi setidaknya kan bangga anak-anak kita mempunyai cita-cita yang Laras. Coba mohon izin Pak Bupati. Izin Pak Bupati. Niki kula badhe nek jar wong Jawa kudu ngerti jawane. Wong Jawa do jahat, wong Jawa do jahil. Ojo meleset lho. Kak. Iki Pak Kades iki paling tidak sudah membanggakan lho. Wah, nggih. Momentum seperti ini sudah dijadikan acuan lho. Kenyik. Iya. Meneng ae. Pak Bupati. Ngerti. Oleh Pak Haji. Ojo. saudara. Loh. Family. Iya. Lah kok mau meneng bae? Loh, Pak Bupati karo aku saudara. Bukti nih. Lo mau ketemu aku saudara Pak Bupati lho. Oke, saudara siapa? Saudara. Wah. Jadi Saya piye ketemu Pak Bupati ini. Dan kupingku kopon gitu lho. Cari saudara. Lah ya saudara. kuwi ngono jenenge ra kenal. Saudara siapa kan takon kuwi. Loh, berarti kan lo saudara. Loh, Lah ya saudara siapa iki takok sampean coba. jok luduk lho. Masa mau budal bareng lari. Pak Bupati menika menawi kula onceki. Nggih. Asmanipun Asma Kinaryojo. Nggih, Lara. Nama membawa doa. Nonjo nggih Pak, Nugroho iki wis wau kula pun medhakaken. Nggih. Ngajengipun Bapak Ngesti. Ngesti menika Ngesti iki nge iki dadi ngo, S iki dadi so, T iki dadi to. Cara aksara Oh, Jawa. dijipuk Jawane Nggih, Mas. Lara. Nggih. Iki kula beli ramalan Jawa. Oh, gaduh. Iya. Nge dadi ngo, S dadi so, T dadi to. Kowe ngo iki 20, so iki 8, to iki 7. bener ono 20 karo 8, 28 28 karo 7, 28 karo 7. 35. Nggih. Angkane 3 karo 5. jumlahe 8. yang kula goleki ramalan Jawa menika 8 menika temune jodoh rezeki pati, jodoh rezeki pati, jodoh rezeki. Lho, Insyaallah beliau yang ngasta dadi bupati wonten ing Kabupaten Semarang. Menika insyaallah warga masyarakatnya bakal didone bilah ini cedhake rezeki. amin. Amin. Masya Allah. Terbukti sampun 2 periode menika. Nggih, 2 periode. Menika sudah bahwasanya sudah terbukti perekonomian warga masyarakat ini melonjak tinggi. Mulane temene rezeki. Jodoh rezeki pati, jodoh rezeki. Ti asmane Pak Bupati. Pak Bupati. Mas Haji Nugroho. Iya. Nggih, Ngesti Nugroho. Iya. Nek Pak Kades, Pak Heri. Pak Heri Nugroho. Pak Heri menika he iki dadi ho, Wah, ri dadi ro.
Hoki siji, siji ana cara telu ana cara papat papat. Siji karo papat jumlahe 5 5. Menika judul rezeki pati, judul rezeki. lho Sinergi antara bupati kali Mbah Lurah, insyaallah kabupatennya ya oleh rezeki, desane ya bakal oleh rezeki. Masya Allah, ya ampun bocah kok ini ra gelem nyalonke model lho. Aku yang nyalane juru kunci maine demo nih. Ayo wis mati kok iso Saking demo. gak percaya. Saking apa kayak mereka? Bener. Anu dalange Mas, ben ketut Mas. Aku ben keto to ya. Ayo no. Jarine mau wis 3 joli, nugroho kabeh. Dalange Pak Bupati rezeki, Pak Kades rezeki. Dalange Mas Endi Wah, yo Wahyu. nugroho. Bosok lah kowe. Nah, Aja blesek ngisi sini. Duh kok kono rene. nggak mikir gitu dan NI tadi no, ono loro karo do, ono coroko do, 6 loro karo 6 Walu. 8 berarti judul rezeki pati, judul rezeki pati, judul rezeki. amin. Rezekine Pak Bupati lumeber wonten ing Mbah Lurah, ing dalem menika lumeber wonten panjenengan didukung kali seniman seniwati ing dalem menika ndherekaken panjenengan nyambut gawe. Amin. Alhamdulillah. Kamu tak atuk kok gatuk, dia tau mondok to. Aku mbiyen mondok ning Saulan. Lho, Sik saulan. ora katano, lah mondok ning ndi kuwi? Nggone pondok Ramadan aku Pondok iki yo ning ndi ngono sing Pesantren kilat ning. ya lah. Iya. Ini rezeki. Pak Bupati rezeki, Pak Kades rezeki, dalange rezeki. Alhamdulillah. Dagelane kritik lutut. Ah, iya. Kritik luduk macam ini. Iya. Kritik iki saka tembung kritik iki kok karo to. Nggih. Kok ki 5, to ki 7. 5 karo 7, 12, siji karo loro, jumlahe 3. Kritik iki temune judul rezeki pati. Tapi Oh, gak kegane rezekine blas to, Mas. Kritik lho. kupingmu jadi bosok ya. Ana cara Lah iya. Kok piro 5, Nggih. to 7, 5 karo 7. 12 Angkane siji karo Loro. jumlahe 3 judul rezeki pati. Wis hati yang bener. kok amang-amang nyawa to kuwi. Ah, klutuk padha Klutuk. Tuki kok karo to. Kok 5 kok 7. Angkane 12 jumlahe siji karo loro. jumlahe 3. Pati judul rezeki. Dadi menawa kon sinergi antara Mbah Lurah karo Pati jenengan kali kula. Ini bisa dinamakan seniwati cerdas. Komisi diwali. Kamane gak penak iki. Ora penak Kowe mesti. karo aku padha lho Mas sampe. Kayak padha dene. Sampeyan iki padha. Bupati kok sampean tiba rezeki. Kupingmu bosok jane iki. Lah iya. Lah yo, Kritik. kowe iki judul rezeki Pati. Heeh. Lah sampean. Aku ki Pati judul rezeki. Bener. Oh, patine didhisikne Mas. Ah iya aku ning batin kok ora padha Ora kan. masalah, ora Ya masalah. ora masalah. Sing mirengke panjenengan Heeh. Bupati Pak Kades jajar Prawa Bintang lho ya. Judul rezeki pati teng kula. Heeh, pati itu sampean. Manungsa kuwi tetep nglakoni judul dhisik, rezeki dhisik, patine manut Gusti. Nggih. Kula tetembungane judul rezeki pati derajat sumedhe marang Gusti. Cocok. Patine keri manut sing kuwasa. Sampeyan pripun mau? Pati judul rezeki. Urung napa judul ana apa rezeki mati sih. Ah. Wis mati. Anu dibayar aku baru. Pak Bupati jatuh di sini. Diajak guyon, mohon izin Pak Bupati. Yo jognya sedianya ada iki yo share. Betul. Betul tidak sini. Saran-saran biar didokumentasi momentumnya. Malam hari ini wonten masyarakat berkat. Moga Pak Bupati. Oh siap. Nggak usah Berarti membalik Pak Bupati tangan. ngersake bahwa beliaunya mau lenggah dan Nggih. menikmati. Betul. Ngono. Ben ki gayeng to Mas. Atasane bojoku apa tadi? Iya iya. Nggih, momentum lho niki, Mas niki. Napa sidene 24. Nggih. 24 mangitan nek ora percaya. Pak Likot ki angkane loro karo Pak. Nah, aku ki muncul ngono iki. Jumlahe Heeh. Jumlahe enam. tibone apa Mas? Pati. Nah, bleset lah bemu. Jajali kula tak ngambil sing konaan kula niku aja. Siap. Ini nduk karo Umi nduk. sini. Mbak Nike. Aku lagi teko kademen piye to nduk? Ah. Ono Pak, kuwi lho. Bocah iki nek menjaga stamina tubuh, menjaga kesehatan sebelum naik itu minum air mineral.
sing digeru bojoku biyen. Apa iya? Bojoku tak denger nyanyi ya, langsung ngombe. Napa Mas? Banyu aki, langsung wis. Ayo blodok iki kok iso. Sepate kanca-kanca coba coba. Ayo, musiknya. Ring. Ah. Tepuk tangan yang meriah untuk Mbak Niken Kalitri. Alhamdulillah. Ini loh Mas. Kalau yai sekarang itu sing disuwun ki apa?